Spesial untuk Tanjamania. Watarrahmani Solalai kau ya Adnani Solalai kau ya Adnani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani santri wis sak mestine ya kudu ngaji yen oleh ilmu senadyan sithik ya dilakoni upo kite ana kiai diklapeni nggone ngaji besok kanggo takune mati solalai kau ya Adnani Solalai kau ya Adnani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Yen pengen mulya wis sak umrahe gelem rekoso urip nang donya yen butuh harta butuh makarya ora cukup sila-sila rina wengi namung donga nyambut gawe ya sing kersa solalai kau ya Adnani solalai kau ya Adnani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Dadi wong Islam yen ngaku iman kudu sembahyang maca Al-Qur'an artine padang uripe tuntunan lakonono sing temenan supaya oleh kabegjan solalai kau ya Adnani solalai kau ya Adnani ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani yen pengen slamet donya akhirat ya kudu sholat akeh dandane gelem disapa ya kudu zakat sing maksiat sewe tobat diakehi nggone taat wong nyawa durung loncat solalai kau ya Adnani solalai kau ya Adnani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Ya Mustafa ya Sob Watarrahmani Neng warga urip nang donya padha ngamalo senadyan siji sing lakoni ya dilakoni sing becik bakal
ketitip sing nakal ketara Gusti